kamu kalah spesial buat Erik. Dirimu kalah nih Gur. Mempersatukan Erik kalah. Apa? Tetap yang di Cilodong. Bukan selain yang di Cilodong ada yang di Bandung. Hari yang mana? Aduh enak. Ayo. Aku orang kerja loh. Tanjung Perak tapi laut Badang siapa suka boleh ikut apa kuwi? ngemut ini rambut ini janggut ini sikut ini perut di bawah perut apa ya guys? Ondol. Jelas nada. Ayo. Ibu mau joget, Bu. Yo. Sewing dosa welawase kowe lunga pamit karo aku Yo karepmu ora pamit yo karepmu. aduh wong ayo papojan wong ati susah emong kangen sliramu ora kangen bodo Kaya karepmu ora beda ya karepmu. Rena mangita ali rasa kangen rapi sopari amung sira kang bisa nyawiji Mbok goyang aja ngedel aku ra iso nek ngedal ki. Rada selenco Kodamnya beda. kodamnya beda Bude. Saya kalau ke kanan juga ora iso. Aja semarang Jelas nada lho iki. Yo.
rasa kangen ra bisa pari amor sira tangan bisa nambane mana yang HE ya? Belum ya? iki mang pengertian karo kowe Ya. dadi nganan Oh gitu. Ganti kode. Ya udah, ganti posisi kanan. Oke, baik. Terus. Terus. Masukin Gil. Aja sama awak bagus tresnani kira katayu ora suwi aku iso sumandi ana ing sisiku. Oke, matur sembah. Ye matur sembah nuwun alhamdulillah. Ayo Seragen bergoyang bersama dengan jelas nada campur sari. ayo yo Wes pirang taun lawase ana kene ngenteni slirane Dek Yati antu-antu gonku nunggu nganti putih kabeh rambutku rasa hati kangen saya suwe saya aman ngalor itu dadi bingung udah kangen rapi di Bandung iki wis campir wong ayu enggal bali kanggo nambah nikah neng ati walah Dek Yati nadyan saka depeng netro ati lega muga antuk tapa pagerayune kok mening-mening kabeh ya Gil. iki ya Oh nek kayangan ta iki ka. Lah iya si Sekono ya mening lho. Si sop sini bom-bom iso anu lho, komen lho ning kayangan. aku ora ujar akal ngger bom-bom duwe bojo MC-ne bogel ora usah bayar Oh, ora usah bayar ndang, cepetan. Wong aku jek iso nyanyi ya, Gil. Lah iya. Lah iya kok nek 10 tahun kas aku ya ora iso. sepuh kowe kok Lah iya. Aja suwe-suwe Gil, Gil, bom. ya muga-muga paring seger waras pacare guru wi ora ngerti Iki pacar guru, saiki guru ta? guru pacare guru ngaji Oke. ayo bun yuk masukin Nanti kawang ngimpi nawang-nawang sliramu wis teko jroning ati dadi kamu tak goleki kamu ra ayo yo jelas nada campur sari eh
Ade selirane aku watu konku tunggu nganti putih kabeh rambutku karo goyang dik wong ayu ingkang bali kanggo nambah ikangane goyang dik nadyan sakedhepe netro ati lego kena katutopo iki nyawange kleru. Piye? Kudune nek piantun kaya aku ngene iki ya sing kepenak. Lah kok caki-ciki aku ora iso caki-ciki. aku delok goyangmu kuwi lho wis gak hot saiki wis gak hot entuk joget ya ati iki kaya gojag-gajeg ngono iki piye lucu ya ker. ayo Iso gawe guyu. lebokke mantane wis dadi ke Oh iya. Nganti gawang selera wes yo jroning ati solo sembah nuwun kadang-kadang jelas nada campur sari kaparang katur menggah lelagon udan kangen Pak Dik. Jelas nada lo iki.
bom-bom senengane Dede cedak-cedak Gemoy, ya, Mas. Dede Gemoy. Nggih pripun Mas Yongki? Iki ugi wonten pambutan saking keluarga besar Embogor. Nggih napa lagune? Ngersake perahu laser. Oke, nggih, baik. iki keluarga besar Sudah Embogor. DP ya? Nggih, Nah, habis sampun ini ya, DP. Bu, ya? Nggih. Oke. Monggo Mbak. Panyuwunku mring sliramu. Jelas nada lho iki. Cerah foto cijat. Raja Wali Audio Sound System. Ayo Mbak Yani, kabelku nyawang fotomu. Aku marang sliramu. Pinate andung tresno bebarengan saiki adoh papane kabar kepinge aku tansah ngantu-antu muga liya dina bisa ketemu yo ngasih abot tak ngerti yen to tresno ra bisa Mbak Yati, mas-mas yang di sana sudah nukerin receh loh. Ke Taman Asmoro saya ada perahu layar, mangke wonten ke Taman Asmoro. Ternyata sesuai urutan nggih Bu nggih. Pokoknya nanti harus dihabisin loh Mas. Ayo dilebokke. Panyuwunku mring sliramu rungokno nangise ati iki lewat angin wanci telu aku titip salam kangen jroning ati. Matur suwun. Sembah nuwun. Yuk, salam perpisahan dari Jelas Nada untuk lagu closing. Blin Jani. Wasik. Dik Yati. Ojo khawatir aku yen ngapusi seliramu wong ayu. Nimas ora kelingan nate janji so bakal lali nanging sira citra janji ning nyatane gawe lara ati.
Kowe cedak Epa. Jealous ya. Epa karo aku jane macam ngene. Cemburu ya, cemburu ya. Cedak gedang ngene lho. Oke, baik. Lah iya, Epa cemburu ya, Epa cemburu ya. Yo ditekke. Ayo Mas, lak dalu Mas. Sak pupuhe anu nek adan. Adan. Adan kok, Dik. Selamat nek sing adan kok. Nona no. Iki tanggapan lho, Ja. Seru anate ngatiku jare Hati bogel mati. Artisnya Merauke. Iya, iya. Iya. Tipok, tipok, tipok. Nimas ora kelingan nate janji ora bakal lali nanging sira citra janji aning nyatane gawe lara ati leru sedina utuh kok ora nek hake ya, Gil. bablasnya kecek-kecek dek joker tutupan aku dhewe to karo nutup kok Oke, baik. bablasnya kecek-kecek nek seragen iki bare kecek-kecek kuwi Iya. oh Anate ngatiku jare urung bar sayang